Barku nek sindene ra ketok lho, sindene ra ketok. Oh iya ya. Iki mau jane eneng sindene ning dipokrop, dipotong. Iki mau ya nek sindene ning dihapus ngono kan. Ki gek wiyagane ya dikrop kuwi. Weh yogane oh sing ketok meng hayu. Apane? Gundule. Aku iya. Sampun nggih. Makasih ya, Jes. Enjen. Aku? Ora. Suwun yo, Des. Ya. Ya. Iki maksimal jam 3 bubar, Gong. Heeh. Berarti saurunge jam 3 ora apa-apa. Mak jam 3 kuwi batas maksimal kok, Kang. Oh iya. Heeh. Nek umpama ora ana apa ya acara mengko, heeh. Ki tetekan jam 7. Weh, jam 7. Tenah kruyuk laler, Gong. Lho, kuwi sing diangkah. Iya. Ayo. Kae para Pandhawa wis rawuh, Gong. Apa ora? Wah, aku ora melu sowan Ngamarta kok. Sok nek iki sok nyadong pawarta to kowe iki ora. Oh iya, yo. Tak derekke. Yo barengi sepur liwat yo. Mbel gagak ugak sak dulita mel. Gus. Ngaturaken agunging manuwun, Den. Merga ndika sami rawuh teng Karang Kadempel, damel bombong manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya Ndara Puntadewa napa dene sinuwun Kresna kalih Ndara Janaka. Kakang Semar iya Kakang. Kaselak kepingin pinanggih kelawan Kakang Badranaya. Merga munggah ature Panakawan Bagong lan Nala Garing. Kakang Semar duweni gegayuhan kang tuhu becik lan tuhu luhur. Nggih, mboten mung luhur ning nganti ngasar. Gegayuhane bapak niku. Iya Bagong nggih. Iya Kakang Semar. Bot-bote aku ngelingi lelabuhane Kakang Nayantaka kelawan para Pandhawa. Para Pandhawa ndak pringgake supaya males budi ora ketang sethithik ana ngersane Kakang Semar. Merga ngelingi lelabuhanmu ingkang gedhe sarta akeh tumrap para Pandhawa. Iya Kakang. Nggonmu ora kendhat tansah ngulatke kelawan lakune Arjuna. Mula anane para Pandhawa prapta mrene mung arep ngaturke panuwun marang apa kang dadi lelabuhanmu. Ya kuwi sarana para Pandhawa sak biyantu marang apa kang dadi gegayuhanmu Kakang. Mengke riyen para Pandhawa sampun rawuh mriki kalih sinuwun Kresna. Lah nanging kok niki nuwun sewu. Ndara Werkudara mboten katon rawuhipun Nala Garing jlentrehna kang saknyatane. Pak, piye Dole? Ndara Werkudara ki malah ngewangi karo Prasata Kurawa. Lah mau ngewangi bar ngewangi karo Prasata Kurawa terus diuman-uman karo sinuwun Kresna. Werkudara kowe iki ndeng ilmu kasampurnan ki janjane ora saka Begawan Durna ning saka awakmu dhewe. Ana. Begawan Durna dawuh karo Raden Ndara Werkudara nyemplung samudra ki ora kon golek srana ilmu kasampurnan ning mung arep dipateni karo Begawan Durna. Wong kaya ngono ndek niat elek karo para Pandhawa kok mesa mbok labuhi terus mbuh Ndara Werkudara ngengglen lunga. Apa ora tok tututi? Tak tututana wis dipengkal raiku, Pak. Bagong apa ora nututi? Nututi piye wong playune Ndara Werkudara banter banget Mongko awakku gedhe, lemu. Mau angkat wetenge kabotan kok mir kowe ora. Mbok menawa pancen ketaton manahe. Kaya si Banjar Patoman kae, Banjar Patoman dengkulmu mlocot. Sampeyan ta wae sing uman-uman keng rayi. Iya. Aku uman-uman Werkudara ki mung supaya dheweke iki ngerti. Yen to guru utawa wong tuwa ki ora kok njur selawase bener ki ora. Lho la iya nggih. Pun. Wase sampean pun rawuh mriki kula pun remen, kula pun seneng. Lah niki ajeng kula wiwiti leh kula mbangun kayangan. Kula jlentrehke nggih sinuwun. Kula mbangun kayangan niku ora kok mbangun papan endah, mbangun papan sing magrong-magrong niku babar pisan mboten. Ning sing ajeng kula bangun niku mung pakartine para kawula, kepiye supayane bisa ayem-ayem tata titilan tentrem marsinamatan daya dinayan sak wiji-wiji mapan
jroning jejibane piyambak-piyambak Nalendra ana tepi darmaning Nalendra satriya ana tepi darmaning satriya kawula nggih kedah nindakake hukum keprajan kanthi adil kanthi bener lan kanthi becik mboten kenging terak angger-anggering kautaman iya kakang nggih semono uga nayakane ora kena mban cindhe mban siladan ngibarate kembang cindhe kembang siladan niku mboten kepareng dadi punggawa dadi nayaka niku derajate padha karo kawula ngaten merga nuwun sewu punggawa niku ngabdi dhateng sawijining praja niku kanggo kabecikane kawula sak negara lah nuwun sewu nek punggawane wae sewiyah-wiyah karo kawula kamangka kawula niku ibarat bendarane punggawa kaliyan nayaka niku wau tak kira ora bakal langgeng lae dadi punggawa, tak kira ora bakal langgeng lae dadi nayaka. Ngono Kakang, ha nggih. Lah sing ajeng kula bangun niku moral, sing ajeng kula bangun niku pakarti. Ora kok papan sing magrong-magrong. Tak kira nek perkara dana prabiya. Perkara derajat pangkat para Pandhawa niku pun ora keweran, pun ora kekurangan. Lah sing kekurangan niku lho. Niki sing ajeng kula bangun pakarti niku rasa kamanungsan iso ngemong mring sak pepadane luwe-luwe iso migunani tumraping liyan niku apik banget tumrape Semar banjur kepiye sranane nggone arep miwiti mbangun kayangan mau Panakawan Bagong matur yen to kudu nggunakake srana wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada lah pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada niku kula jlentrehi werdine nggih niku saking tembung jimat niku siji sing dirumat Kalimasada utawa Kalimahausada niku kalima lima niku wis ngarani ana 5 perkara husada teges ana 5 perkara sing iso ngusadani lelarane para warga masyarakat para kawula sak negara Ngamarta niku nek dicake bakal ayem tentrem tata titi gemah ripakarta tata turta raharja niku nek dicake kula nyuwun sampeyan kon mboyong pusaka ora kok wujute ning jlentrehe sing ajeng kula terangke teng sampeyan ndara nyatang ning alang ya nagar pandan moncar ngong tinon ler kakonang suram sorote tan padang kasolan pajaring purnamengga kono dasaring mangsa ketiga dereng ngantos paripurna kesambembal wacana kasaha praptanipun sukmaning Sang Prabu Pandhu Dewanata pindha warni akarya kagiat sangya para Pandhawa
angin kuntoranggrane ngarga kara-karane tore kakiri kiri ora bumi prakampita sadolama amba utantara sawur nuwun sewu menika mboten mangling lah kok gawe kaget tedhakipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata abadan sukma Kanjeng Rama nadyan kang putra pun Darma Kusuma ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama iki para Pandhu aja kaget pun Rama ingkang tedhak ning jana luka sinuwun Prabu Pandhu Pramuka bekti kula kunjuk Pandhu Pramuka dengkul muatos ora ngawur to kok sinuwun Prabu Pandhu kok Pandhu Pramuka Pinta Dewa kula wonten dawuh Kanjeng Rama apa wis minyer kiblat apa wis blereng paningalmu ning atase Semar iki minggedibal lha kok dadi arep mbengen kayangan nek kowe nyengkuyung iki kuwi kowe nyengkuyung ki dasarmu apa pawitanmu apa Semar minggedibal mengkono kamuan mbengen kayangan kok kowe manut kowe disuwun rawuhmu ning Karang Kadempel kok kowe manut kowe iki ratu sing kepiye Puntadewa Nuwun sewu Kanjeng Rama wontenipun Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika sanes kayuwanganing para dewa ingkang pun bangun nanging ingkang pun bangun menika pakartinipun para kawula Puntadewa kula wonten dawuh Semar ki mbangun pakartine keluargane dhewe wae ora iso. Arep mbangun pakartine wong sak praja negara Ngamarta ragate apa? Mengke riyen. Sampeyan lenggah dhuwur. Lenggah dhuwur. Kuwi Kanjeng Rama. Mboten. Lenggah dhuwur. Sebab apa? Sampeyan mengke pirsa piyambak. Pun, kula jlentrehi. Niki meneng wae mergo wis ngerti. Apa? Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan niku pripun to? Wong tuwa wis mapan ning alam kelanggengan lah kok dadi nyarus iku gegayuhane anak-anake. Nek sing luput Pandhawa merga kula arep merga nyengkuyung Semar arep bangun kayangan kudune sampean niku ngluputke kula ket mbiyen. Mer ora ngawur iki pepundhan kowe menengo kowe. Bocah ora dong. Pak ngati-ati lho, Pak. Kok nek kena shooting sukmane Prabu Pandhu aku ora tanggung. Napa sampean arep kelakon? Sampean ki riyen Alendra lho sinuwun. Sampean ki riyen Alendra. Sampean iku kudune iso mbedake endi perkara sing bener lan perkara sing luput. Nang kowe luput semen. Mergo kowe ndek gegayuhan. Kowe arep mbangun kayangan kowe iki luput Semar. Kowe luput mergo anak-anakku para Pandhawa nganti manut karo kowe teluk karo kowe iki luput Semar. Pirsa mboten? Pirsa mboten? Pirsa mboten? Kowe ngapa Semar? Lah kok kowe iki tak luput kowe tak oman-oman kok. Kowe tak oman-oman kok kowe malah ngece karo aku nyepeleke karo aku iki sesembahanmu lho Semar. Wah, aku iki bendaramu. Senjaki Durna gawe kisruh.
tutuk ana. Bisa kedawuh. Manungsa ora tatanan. Lho, iki sapa iki? Ora ngerti karo aku. Ora sah reka-reka ora ngerti Durna. Aduh. Konangan iki. Konangan iki mlayu. Ora apa to? Wong arep nggaya kanugrahan iku pacobane mesti sumanding. Iya Kakang, nggih. Apa tumen ana sukma niku kudune niku sikile sukune ora ngambah lemah kok niku wau midak jubin. Mongko ngregeti wong bar midak telek lencung. Dipel to le. Ogah. Wilane ora Durna kaya entuk sandangan kaya ngono. Ora pati nduga mono Kakang. Pun mboten sah dipenggalih perkara Durna. Ngaten. Sing kula suwun sampean mang caketi, mang tresnani, mang rangkul para kawula sing do nandhang kesusahan. Mang rangkul para kawula wiwit saking Karang Pradisan munggah teng Kutagara. Iya Kakang, mang budal. Kresna. Nadyan ta wis kasembadan nggonmu mbangun kayangan nanging durung marem rasane atine Kresna. Sebabe Werkudara durung katon timbule. Wong ki nek keblinger. Wong nek ndeng ilmu ning ilmune mung dienggo midak karo sak ngisore nggih ngoten niku. Menyangen dinggonku goleki Werkudara Kakang. Kedap. Nah, ngandel ora? Wah Prabu Ndarawati ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuning Wakmu Ndarawati wae tampanana. Idat kalingga murda. Ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan sumusul marang Wakmu ana ing Karang Kadempel. Kawuning ngono wa Prabu. Nuruti dhateng menangisipun Bibi Wara Sembadra. Anggen sak mangke sambat sebut karanten kawontenanipun Yai Abimanyu. Lho, Abimanyu kena apa? Kula aturi mirsani piyambak. Ndara Abim. Kenging napa niki, Gus? Wis ana telung candra kalunggahan sak mengko. Kena pagebluk Mayangwara. Yai Abimanyu nandhang raga Yai Semar. Lah niki to. Mang Bopong, Mang Jak Mabur.
Mang Bopong mang jak mabur mang goleki bapakne. Sopo? Lho bapakne, bapake Ndara Abimanyu niku ra nggih bapake sampean. Sampean nek pirsa lakone ingkang rayipun Ndara Abimanyu, mesti sampean tanggap. Ung bawana langgeng sinunggi datanawrat Werkudara Bratasena nggir Atmaja ulun Werkudara aja kaget panjenengan ulun kang mrepeki kelawan jeneng kita anggon kita manjing ana ing alam pasumenan Werkudara. Wah dosa lepatipun ingkang abdipun Werkudara Tiageng pangaksami pukulun krana saking pakarti kula ingkang nalisir saking angger unggring kautaman amilalu kula pun panggi miwah kula pun mrepeki dhateng sesembahan kula iki paduka ingkang momong jagatipun Werkudara iki sembahan kula pun saking mangruci Bathara. Ya Werkudara aja kaget kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya wis ulun tampa Werkudara kula wonten timbalan apa isih kurang anggon kita wis ulun jlentrehi werdining ngilmu kasampurnan. Ngilmu kasampurnan iki sayekti kinarya sangu sarta kinaya regeman kita anggon jeneng kita urip selawase ning Madyapada sak umur kita nganti besok jeneng kita kabanjut dening para dewa mokswa manjing swarga loka. Apa isih kurang duk nalika jeneng kita pinanggih kelawan panjenengan ulun ana ing telenging samudra. Wekasan panjenengan ulun jlentre apa kang dadi wigatine? Ngilmu kasampurnan mau iku yekti jeneng kita uga wis mangerteni lan jeneng kita wis tanggap. Nanging mboten marem manah kula pukulun. Sareng kula rumaos bilih kula sampun kathah ngen kula nandhang kalepatan. Wis jeneng kita kuwi satriya nindakna darmaning satriya kanthi bener lan becik uga kanthi adil. Yen jeneng kita duweni pangangkah bakal lereh anggon kita dadi satriya. Teges jeneng kita nglencati dharma, nglencati tanggung jawab, nglencati marang kewajiban. Ing tembe mburine jeneng kita mboya bakal ngrasake urip kang tentrem, anane mung urip gersah-gersula sarta urip kang rekoso. Werkudara pamadare Cakalodeng pranyata sasmita gaib kumlare dadi jangga sapa wae kang ngrantu ana pituto akti marati kang gesang rayu yuwana tanes kala tan mingara keblating widi pegat-pegat hanyegat pakuning kodrat
Ya, ra apa to ketemu nang kene to Gatotkaca. Ih. Gareng mbledik pembalung. Ngati-ati to ora. Wis larep ngopo? Larep ngurir aku. Angger cekelane demung terus mbledik. Lah, mesake sing ngempul. Lah sing ngempule kok dimesake ora. Mesake sing mesake sing ngendang reng. Lah ngopo? Ora iso blung-blung. Niki kok malah engkang rayi sare kepati. Bu, Reng. Ndara-ndaraku Dara. Apa? Apa sare? Mimi basah kaya iku. Wus. Ngawur kowe iki. Digugah sinuwun. Iya, Kakang. Demong wis sing nganggo rasa. Ngandel ora. Nganggo rasa tajik ana nureng. Iki wis nganggo rasa ya aku kowe. Wah jan kowe iki nek tanganmu tekle sikilmu becik matamu kira rasa sore karo demung. Oh kok aku disalahke to reng ora. Idan. Aku ngimpi duyau-yak cokro. Iki saiki nek karo cakra wedine ra jamak-jamak. Aku dadi sampean sare kepati teng ngisor wit gedhe niki. Ora ngira sing tak turoni jebul resan. Ha nggih. Turu teng ngisore tiyan. Gatotkaca, Kula wonten dawuh. wigatimu aturna. Ih, ngestaken dawuh. Kula dawuh Kanjeng Rama Kyai. Nggawa Abimanyu ya kene. Anakmu lara lho. Gek ditambani, diusadani. Wah lunga sak geleme dhewe ora. Tanggung jawab. Dadi wong tuwa ki sing tanggung jawab. Yo Kakang Semaryo. Ha nggih. Kula niku udu anak kula mawon tak openi kok. Ngono Kang. Ha nggih. Wah, sosial kula gedhe. Ayo to. Rama Kyai mangsa burung anggenipun badhe kula wentah dhateng Yayi Abimanyu. Tanggal jawabipun minangka tiyang sepuh kedah wonten. Iya to Kyai Siwa Semar. Ha nggih leres Ndara. Iya. Anak kula sing gedhe nika rak jane senes anak kula to. Ning mesa kula openi kula kuliahke. Nek didelok irunge rak beda atuh. Wah, iki ye madu minggat.
Pripun saged mboten? Mriki kula upaya apane? Kula upenane mriki. Wah, Abimanyu. Bebe. Kok anake lara kok diuncal-uncalke. Ora mari-mari pateni sisan. We, Pak. Mriki jan mriki. Iya. Ngopo Bagong? Nggih lho. Anak kon nambane mah ditibak-tibakke anggepe apa? Sampeyan niku pripun to? Dadi wong tuwa, dadi bapak kok babar pisan ora duwe rasa welas asih. Sampeyan mang mikir, Sampeyan mang mikir. Aku ditibakke yung. Abimanyu. Wah, anakku Abimanyu. Tangiyo aja kaya bocah cilik. Abimanyu, aku wong tuamu. Susah nek kowe kaya ngene kananmu. Aku wong tuamu susah nek kowe nandang loro kaya ngene iki. Preng. Ngapa tau? Ana sing ngepreng anake kok aku. Kowe mesti ajar-ajaramu. Kowe sing ngakon loro. Kowe. Sik kedap-kedap ajan wis. Ora tak luruske perkarane. Mriki. Ngapa to ngepreng barang iki ngapa to? Iki ngono iki mesti iki ketuane iki sing ngejajak. Aku mung krasa yen Rama Kyai Njadipati bakal ninggal darmaning kasatriyan mula banjur aku gawe sarana karti sampeka ngono Bagong wah jan ngrekasake ra Ajar-ajaramu. Mboten ya sumpah ya Allah. Klarifikasi. Wegah. Aku mung dijak karo Yayi Abimanyu. Arep nganti we. Ajeng mabur. Ora kena mabur. Rampung isike perkarane. Mboten saged. Wah. Gatot. Wah. Ampun, Den, ampun ra. Ampun kok ra. Oh, karo wong tuane sia-sia. Ben. Aku ya disia-sia terus karo Rama Kyai kok ora ben ngrasake genti. Sisa-sisane ngangkara, Den. Werkudara, tolongin bapak nak, tulungan aku Werkudara. Durna bapakku ora pisan ora pindho gawe aku kewirangan. Kurawa tak jaluk bali.
wale jambul. Ngapa? Engko sik urung ngomong kok. Urung to? Urung. Tiwas tak usung, Truk. Kowe iki ora ana dawuh ora ana apa-apa kok nutup konil. Matur nuwun, Den. Yo. Aku sing maturke panuwun. Nggih. Lah napa? Isih menehi pangapura karo Werkudara. Lah ngapa to sampean ora gawe luput karo aku? Sok ngapura-ngapura kowe. Dua palura kowe cakepane mau. Apa ta, Kang? Pitik walik. Jambul. Apal ora, Reng? Anak aku apal. Oh iya. Aku nek aku arep mulih iki laguku kuwi kok. Iki nggo tutupan. Oh ya. Terus bablas ki ayak dongalah. Oh, dualah. Heeh. Ayak dungalah. Anu ndongkelan. Sate mesti, sate, Tru. Wah, iya. Sate kuda. Matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten kedaulatan rakyat jaya selamanya Ndara. Yo. Lepat kula nyuwun pangapunten pokoke kula ngaturke panuwun teng sampeyan Ndara Werkudara minangka perwakilan saking para Pandhawa. Nggenipun sampun nyengkuyung Semar. Yo padha-padha Semar. Nggih. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Pun tutup korining Gudaka. Pitik walik jambul saka kolong mambu entong nggo sampe